Warujing iki full stok makanan, njaluk sing kering, njaluk sing bakar, njaluk sing basah, njaluk sing pedes, njaluk sing asin, njaluk sing kuah, kabeh ready ning warung. Apa maneh lah nek pas udan-udan ngene iki beyo ning meteng iki iso luwe pengen kecapan terus langsung ae mlayu ning gone warujing. Karek milih selerane iki apa, pengen sing asin, gurih, manis kabeh iki enek ning warung. Contone kaya ngene iki, sate aci ning ngarepe Kecamatan Tanjung Anom. Terus enek pentol gepeng, enek wonton, enek opone ya sambelan, wis pokok ready kabeh ning Warujayeng. Karek milih kita pengen makan apa ya wis kuwi sing dituju. Wis lanjut ning gone nasi padang, camilan uwis, es uwis, terus mari ngono disete uwis. Saiki golek sing berat-beratan ya kuwi nasi padang. Warujayeng kuwi terkenal karo nasi padangnya sing uwis. Apa maneh bakul sego padang ning Warujayeng ki akeh karek milih. Tur yo ngono rasane iki mantul dari berbagai macam lauk. Nah, kaya ngene iki lanjut tuku wonton. Engko bar makan sing berat, maem iki wonton ngene iki yo sahdu tenan pas udan-udan krimis wayahe weteng luwe. Daripada masak engko kangelan keringetan mending langsung ning Warujayeng ae membantu UMKM ben UMKM ku iki terus maju pesat, penghasilannya akeh, pelanggane akeh, sing tuku akeh. Nek iso-iso UMKM kuwi kudu di nomor 1 kan ben tetep jaya.